Sinabihang lambai adicara tidak foto mereka ngastor si Ahmad Jopina kanten karonsi mereka monggo saking kadang pisan Sutrisno nggih mereka saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Sahari Ibu India sak keluarga nggihipun badhe kepareng dono foto kalian Ahmad Jopina kanten karonsi tidak foto mring Ahmad Jopina kanten kasumangkaaken enggal-enggal pinarak wonten sasana rinengga sasana dekorasi ingkang sak menika kadang tamu ingkang sampun kepareng kundur ngaturaken wilujeng kundur matur sembah nuwun rawuhipun so matur sembah nuwun gegaranipun
Mugi kundur panjenengan sak marga-marga tansah benaringan rahayu. Kali sing rebit lir ing sampikala satemah mangki saged kempal manunggal kelan putra wayah wonten dalemipun soang-soang amin Allahumma amin. Kataran Wilijing Rawuh saking kadang-kadang pandemen sutresna budaya langan beksan tayub ingkang sakmenika ki sampun kemerang rambuh Mas Yani monggo pakel pulih menika kataraken Wilijing Rawuh Ki Ritmo Abang ya jos nggih matur sembah nuwun monggo nggih matur sembah nuwun Bu terima kasih ugi mbok katelempan Pak Andun Dian Travel kula wau sampun kemerang rawuh monggo Pak Dun Wilijing Rawuh saha Wilijing Pinara dipun balik mawi Srendro kanca-kanca lebih pangapunten kala wau radi panjang sawetawis adat widono panggih kalian tempat coba pinanganten karunsi menika sedekal patanjen pangapunten saageng-agengipun matur gungi sembah nuwun kanthi wara-wara mangke sasampunipun setunggal ajonan mawi tayu tinar buka pawahan tetembangan tayu pagelaran seni budaya langan beksan tayu sesarengan campur sari New Armada Indonesia lumantar kadang kawula pramugari monggo Wilijing makarya Mbah tersembah nuwun bakat lumpan menika makarya sesarengan kadang-kadang saking HR Pro Video Shooting Multimedia Adistar Professional Audio terima kasih matur sembah nuwun Kedok Purwo Kawiwitan semonggo
Sampun kawastara campur sampun kaprati disaken dening kadang kawula panjenenganipun Bapak Badrun Pramugari. Niki kedhok sepindah menika atur pakurmat kunjuk dhumateng Kang Hamugati panjenenganipun Bapak Meraki kajang kepidining keluarga agungipun saderengipun menika ngaturaken wilujeng rawuh saking kadang tamu ingkang katemben kewala rawuh sasampunipun panjenengan jawat asta kula atur enggal pinarak wonten sasana palenggah ingkang sampun sumadyo ngaturaken wilujeng rawuh saha wilujeng pinarak wilujeng rahapi pasukyatanipun kanthi raos ingkang eca lan sengeca sakeparengipun. Mbok bilih Pak Badrun wonten pamurutan tetembangan lumantar katang saking Yuk Armada Indonesia menika atur pasugatan gedhok sepindah atur pakurmat kunjuk dhumateng Kang Hamugati panjenenganipun Bapak Meraki kajeng kepidining keluarga besaripun. Nun sumangga sing kadang Yuk Armada campur sari. Sewu moga kang sampun pikantuk sampur pakramat kula tringgal jumeneng saking sasana panenggahan nuwun sepeda malih kang sampun pikantuk sampur pakrmatan monggo kula tringgal jumeneng saking sasana panenggahan monggo Bawa Meraki monggo.
Dan iki sinambi pratiti akan sampur katur kunjuk dumateng kadang tamu kakung Piwah Putri ajonan ingkang waka kalih kersanipun menika dipun batas saking kanjenipun Bapak Badrun selaku pramugari matur sembah nuwun. Niki Mas Andri, wah, wilujeng rawuh sedherek saking Kampak matur sembah Kang Trimo. Nggih. Bu, tulung nggih matur sembah nuwun Kang Trimo. Wilujeng rawuh Kang Andri Kempleng wilujeng rawuh monggo kasengit akhir-akhiripun sami pinaraan. Lah wis kae tenanan lah wis ketekan bos iki wis aku wis pokoke woro-woro ya wis rono mangke masih banyak buok tulung nggih matur sembah nuwun pantun ditinggal lunga iya nggih terus sembah nuwun kok mangga ditinggal lunga Mbah Kasri nggih sehat nggih Mbah nggih alhamdulillah. Dan niki sinambi menika mratiti sakar sampur katur kunjuk dumateng sedaya tamu pakurmatan ingkang sak menika sampun kepareng rawuh. Setunggalipun para riyen samajanipun Bapak Parmin, Nyi Parmin, Ibu Kartini ingkang pidalem menika kayes dusun Kerajaan Desa Kerdani Kecamatan Dongko Kabupaten Trenggalek. Samajanipun Bapak Parmin, Ibu Kartini badhe menggugati minggu paing wugu
tanggalipun menika 3 Agustus kalih ewu selangkung. Dan iki lanjut, yang dekat silakan merapat, yang jauh silakan mendekat. Saking panjenenganipun Bapak Gunari dalasot Ibu Sugiem ingkang dalam menika Gamping Pasar Dusun Kerajaan Desa Pandan Kecamatan Dongko. Mereka badhe menggugati malam Kamis Kliwon siang. Wukunipun merakih tanggalipun malam rolas siang Juni 2020. Lanjut malih saking panjenenganipun Bapak Boiran hiburan Ibu Sopiatul ingkang dalem menika Nglangon Desa Cakul Kecamatan Dongko Kabupaten Trenggalek. Panjenenganipun badhe hambu gati gelar hajat menika tanggalipun malam 14 siang Juni 2000 selangkung. Pepunden kawula saking panjenenganipun saking Desa Kasian Dongko Kecamatan Endongko Kabupaten Trenggalek nggih. Saking panjenenganipun Bapak Suharji ugi Ibu Suyatin perangkat Desa Dongko nggih kasukuyung dening Mbah Lurah Marni. Terima kasih. Saking panjenenganipun Bapak Suharji mereka badhe menggugati malam Jumat pon siang. Wukunipun julung tanggalipun malam 11 siang April 2020. Sepeda malih saking kadhungan dang kawula panjenenganipun Bapak Suharji Ibu Suyatin Dongko Kasian badhe menggugati malam Jumat pon siang. Wukunipun julung mereka malam 11 siang April 2000 selangkung. Mbak Kasri kiri-kirian Mbah sampun ngastor sambur monggo nggih. Mbak Kasri Mas Sandra paring rerepan rumiyin monggo Mbak Kasri jumeneng saking sasana panenggahan nggih. Wis nggih udo-udo dhewe wis ngene rene toh kok nggih. Cak dilan sik to sabuke SD. Alah Mbah sehat alhamdulillah dene Ferry wah jan sehat masyaallah jogete piye ya. Ya, terima kasih kepada New Armada yang telah memberikan kesempatan kepada kami. Oke, angkat tinggi berbahaya juga kepada Sakibul Gadget ya. Semas Ya, semoga ini diberi kesehatan. Oke. Yang pasti kami akan membuat yang terbaik bagi saudara-saudaraku yang berada di jatuh. Berpotongan. Terima kasih ya. Yuk Mbak Kasri siarne bal bola poli dhisik yo. Bal-balan bola poli. Bola poli. Iclik karo Anin cemes-cemesan ngono yo. Terima kasih kepada saudaraku Mas Iclik yang telah memberikan kesempatan kepada kami. Oke. Yang saya untuk melaporkan. Tadi kan ya. Alah. Iya. Ya sebentar lagi pertandingan sepak bola akan segera dimulai antara kesebelasan Arema melawan Bonek Surabaya. Ya, Bonek Surabaya. Nah, marilah kita saksikan dengan gembira. Marilah kita saksikan dengan meriah. Adanya pertandingan sepak bola yang dilaksanakan pada siang hari ini. Nampaknya akan melahirkan lemparan ke dalam yang diberikan oleh saudara Badrun lemparkan oleh saudara Haryono mencoba oleh saudara Marni mencoba membangun serangan. Angkat kaki bola melalui kanan. Siapa yang ditutup? Banyak berbahaya. Siapa yang berbahaya? Masuk. Ya, masuk. Ternyata saudara Anton sudah menggugulkan gawang dari wis. Lah iki wong tuwek ngawur. Sarkara kok ana tikus Mbak Kasri jenggote dawa kok kaya wedhus. Hoi, jang kaya wedhus. Yo, lanjut Mbak Kasri. Juli. Gantol kluwih mung entuk siji. Alin duwe kang merakeh muga oleh rejeki. Ngene-ngene iki dongane Mbah Kasri. Lole. Pi. Lale. Yo.
Ayo. Aku sing terakhir ya. Iki rene. Sabuk ngene. Baca loro lelekan ben rene. Serene. Wis iso kaguang iki lho. Aja kaguang. Aja kaguang. Aja kaguang. Gila. Tak sing terakhir aku ya. Sing terakhir. Bos bakso, sik to. Mangan bakso kelelekan pentol bojo loro rebutan konci. Cikol. Ya wis terakhir sampean, Mbak. Mau bakso. Julajone ya. Iya. Gandeng wangen lho. Iya. Nebak negong wis setengah mati. Artise iya tayo mari kene tayo iya. Yo, terakhir. Kowe sing anu ya, sing nerusne. Iya. Topi rambut jenenge Copil. Lah iki lho, ya gendinge tayub napa Mbak Kasri? Jaluk aku patang jok. Ora apa-apa, tenang mawon. Patang jok. Gen rada anu artis-artis iki mesakne aku. Gen rada undan. Nggih, pun tenang mawon. Manut derek. Patang jok. Patang jok. Mulai podang kuning, roro jonggrang, pepiling. Nggih. Terus apa kae alah pokoke ngengal ngegekne sing penting. Pokoke tenang mawon. Yo, podang kuning dhisik kanca. Monggo saking New Armada sampure sampun kapret dhisik. Mbak Kasri, tos dhisik. Oke. Jos. MC sing paling kok demeni sapa? Ora sah dibawani, ora sah dibawani. Iya lanjut langsung tayub no kok nggih. Langsung tayub ya iya. Arep ngarit barang. Lah klambine iki lho, Pak klambine lho. Jiwas. Angkatan.
Saya
sembanipun sadaya ngaturaken pambagyo kang wilujengan ngrasa talam pepunden bening sepuh aji sepuh sadunge para tamu kakung miwah putri bapak ibu ingkang sakmenika sampun keparang rawuh ngaturaken wilujeng rawuh sak sampunipun panjenengan jawat asta bapak ibu monggo kula aturi enggal pinarak wonten sasana palenggahan ingkang sampun sumadyo New Armada Campur Sari kinanten 6 Widawati ingkang badhe kawula jumenengaken setunggal pokok sawiji minangka atur pasugatan lelipur sawetawis kunjuk dumateng kadang tamu bapak ibu mligi atur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Meraki.